piye tangi turu ya. Oleh kodean angel banget. Ini njajari daftar nang PT kae, jero nang lowongan. PT sing B ya udah barang lowongan, ana lowongan. Bingung lagi ya. Kode apa? Sambilan manuk ya. Manuknya pada ke rumah. Dompetnya nipis. Tuh, piye ya. Informasi lah dari siapa kanca-kancane ana lowongan daripada nganggur iki ora ngapa-ngapa mau ngopi uduk tok tak ngrumati manuk sih tak kok jere siapa dadi dalan rezeki pengusaha manuk yang sukses. Amin ya, pengusaha manuk abet yang sukses. Siap. Tak ngrumati manuk sih tak. Duit. Iki wis tak empani, dari tak bersih kandangnya. Kotor. Filter ya. Kotor banget. Kotor banget. Sahabat jadi dalam rezeki pengusaha manuk yang sukses. Ngendok sing akeh ya bro, ngendoke sing akeh mau dadine duitnya tambah. Siap. Ayo gue. Dah bang. Ora dadi duit. Iki jan apa-apane kudu nganggo duit. Sing jere daftar kerja nganggo calo ya anak. Urung karuan mlebu ya. Jerene tenang. Kalau ada uang pasti kamu masuk kerja. Jere dilomboni tok, Bro. Iya. Kerja sekerja-kerjane dhisik. Sing penting halal, kuli bangunan ya apa-apa. Sing penting usaha manuk kenyong sukses. Aja ngasih orang. Demoni ya, Bro. Aja nakal. Oke. Iki ya anak manuk maning nang mburi ya. Pani kita. Ana siji, ana loro. Iki wis ngendhog, sing iki urung ngendhog. Cepet ngendhog, Bro ya.
menjadi pengusaha manuk yang sukses dan bisa terkenal di mana-mana. Sombong amat. Bisa rampung oleh ngembani manuk. Jajal lah nyontok takon topik karo Agus. Ini banene bar bulat kodean apa ya? Kok jari sapa nyong melu bisa mlebu lah kerja melu kae bocah. Jarene sih lagi proses tes tanpa calo murni jadi. Jajal tak parani ya. Parani lah, jur, parani lah. Arep tak parani. Ada topik lah. Ada topik lah. Panas banget, diambil lah. Rumah saya. Baik. Yuk. Siap. Anu priwe kok Mas? Kenapa? Dari Ya. komisi ta? Biasa lah, duduk-duduk rasa. Dari komisi Salah. Duh. Tapi baik kok. Ini banene kok bar golek kerjaan apa karo Agus? Iya kok wingi. Ya wingi kowe masuk di lamaran dhewe kon. Yang kok Mas bagi informasi maning kowe. Aku juga ini berdaftar ya dengan PTK sebelah terminal jere satpame ulungan lowongan Mas. Aduh. Terus akhirnya nyong maring ana maning etan maning kae nggon desa apa kae kali kampung apa ya? Iya. Nah, nyotakon maning nang kono karo satpam Pak. Katanya di sini ada lowongan kerja. Lagi kosong Mas. Waduh. Terus akhirnya nyong mandek kesel ya wis panas iki ya wis jam 12 lah. Jam 12. Terus akhirnya nyong bali mari ngomat takoni mama. Priwe? Lagi kosong mak, karena anak kerjaan, kurang anak kerjaan, kurang anak lowongan. Terus akhirnya nyong ya, islah hormati manuk disit. Ki Agus menang-menang ora ketan mari ndi? Bumi iki sih kae lu ngomani jar boleh informasi kerja. Orang aja kinyong sih. Orang jadi kok Ora. oh alah. Iki tangi turu ya hormati manuk lah. Wong jere urung ana informasi maning. Lumayan, yo. Seripilan lah. Ya iya lah. Jadi muk jere sama jadi pengusaha manuk labet yang sukses. Gaul ya. Iya. Jadi kepriwe kok project sing kae wingi jere MVP apa ya? Iya. Kuwi anu kepriwe kok mandan Yo. cair apa? Cair lah lumayan lah. Oh iya ya kena nggo sampingan lah suruh Iya. golek kerjaanan. Wingi ya juga nyuwun informasi, Mas. Bukan karo calo, jere langsung bayar langsung kerja. Sing bener bae. Bayare kepriwe? Wong anu siki lagi golek duit kok malah aweh duit. Dan zaman siki apa-apa duit Iya kok. kok. Duit yang berkata. Bukan kata yang berduit tapi duit yang berkata. Ini bedanya orang setuju orang main calo-calo kayak gue. Kena kok. Meresahkan para pengangguran. Iya bener aduh Jan. Meresahkan para pengangguran. Iki ya sing penting kerja apa disit lah. Orang ketang dari kuli, Iya iya. bangunan panas-panasan irang sing penting duitnya Duit halal. halal, iya. Ya. Duitnya halal yang penting aja mikirna gengsi. Aduh. Aku isi nom nguli dari kuli bangunan tuh ceweknya orang gelem. Waduh. Sing penting duit disit, Bro. Ya para. Ya iya. Duit disit. Uang yang berkata bukan kata yang beruang. Gue uang yang berkata bro. Ya wis iki bebek yang sekedar informasi karo kok sing penting golek kodean aja karo calo
Ya mas, siap. Aja masalah, mending murni tapi pasti ya Pak. Oh nganggo calo duitnya metu dadi ora duitnya entong. Usaha cilik-cilik ora apa-apa ngotelin calo tadi sukses. Amin. Ya wis iki bagi kene wis jam 12 kok. Dilemani beduk nyontak balik. Arep adus disit. Jaluk pendonga karo sing kuasa mukti sapa. Tebluk nomor 7 sana. Tak tuku ngomong iki ya. Iya. Ayo ya wis. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke guys, sekedar informasi untuk kalian, jangan lupa tonton, like, and subscribe channel ini biar makin berkembang dan bisa upload video-video selanjutnya. Oke, assalamualaikum.